Mas 20.000. Iki Mer, mumpung sliramu ya ning kene iki enek sing kersakne duet malih. Tak tunggu balimu. Oke. Nah, iki panjenengane Mas Ridwan Itakitik. Itak-itik ki apa, Mas? Itakitik iki mlakune kalem berarti. Heeh. Itak-itik. Monggo Mas Ridwan Itakitik lah. Itak-itik, itak-itik. Kereta berangkat. Nah, selamat malam Mas Ridwan Itakitik. Lagune leres tak tunggu balimu ki Mas Ridwan. Betul, monggo. Asik. Apa sing asik, Mas? Urung kok wis asik. Nyapa lo tidak maca ki? Lali ya. Aku yo lali. Nangis gitu. Iya dah. Yo. Cek. Oke. Langsung saja dikasih tak tunggu balimu bareng-bareng MMT Campur Sari. Ayo Kang Mul. Buat Mas Irul dan Mbak Sinta semoga samawa. So sedina pengiku yen kuwi keputusan. Maju brana Mas. Ora bakal gandoli lungamu ninggalke aku. Aku wis ninggal yen sliramu
terpaksa meninggalkanmu. Aku tak membenci dirimu dan melupakan cintamu. Ku tahu dirimu, ku tahu diriku, kita sedang tak sendiri lagi. Ku harap dirimu mengerti diriku, tak mungkin kita terus begini. Anggap saja semua itu sebagai mimpi tidurmu. Lupakanlah masa lalu dari semua kenanganku yang lalu. Biarlah Apa wis teko sliramu bisa ngerasa tresnoku. Apa pagodane tresno aku kudu sabar nerima. serahkan saja pada yang di atas sana. Koyo baru Ayo iso setino ping pitu yen putusanmu. Aku ora bakal gandoli jiwamu ninggalke aku. aku wis lilo yen sliramu sengaja dodol ngebet ing lara. Aku ra kuasa nanging sliramu sing sajalah jujur atimu. Muga sliramu ra citra Senajan Antone kono tansahku mandek ana ning mripat lan dodo bunda aku balimu. Iya, Mas. Request tongkas ndak sampai. Seenek bos teh. Seenek berarti bar iki Mas. Sik